iki, Mas? Iya. Lho botoke ngendi? Ah, wis kok crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Nganti kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumasane kok kopoh-kopoh kaya wong bar lair ke ae. Ayo, ayang-ayang ning ijen wae rasa duit iki. Ora rasa Men marem suarane. Fokus ning niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinarah. Ayang-ayang, ayo Cak. Ayo monggo. Matur nuwun Niken. Nggih, wis. Alhamdulillah. Weh, rumangsa lega ati wis. Meka aja digawa mulih, balik no rene. Oh, canggih. Nggih.